CGB RGS Panglimbang 5 menit dina Ngatwagi tanggal 1 Juni taun 2020 kapethik saka Injil Yohanes bab 17 ayat 20 tekan ayat 22. Apa kuwi CGB RGS? CGB singkatan saka tembung cerah gawe bubrah. Dene RGS singkatan saka tembung rukun agawe santosa. Cerah pancen donya iki satemene lagi ana jroning kahanan cerah lan bubrah. Negara bentik karo negara enggo rakyate padha dadi urip rekoso, enggo akeh kang tiwas. Warga brayat padha udur-uduran rebutan warisan, jotakan, memungsuan, tundung-tundungan, enggo padha paten-patenan. Kanca padha rebutan bojo lan bondo. Dene ing papan panggawean, wong padha sikut-sikutan, padha rebut pengaruh lan sak pituruti. Tundhone kahanan bobrah babreh. Paguyuban ringkih dadi dolanane para durjana. Rukun jer iku kang kudu lan tansah kagopiyakake. Nadyan pindha gnining lilin, akeh wong-wong kang ora ajer mring kahanan bubrah, ananging padha eling lan ngelikake bab wigatine rukun, sebab rukun mono gawe santosa. 400 taun kepungkur Gusti Yesus wis mecakake bakal anane kahanan cerah gawe bubrah iki. Cerah uga bakal dumadi ana jroning pepantan murid-murid dalem Gusti. Cerah pepantan dalem Gusti bisa dumadi jalaran prakara-prakara kang asale saka njaban pepantan kayata pamblithuk, pangrimuk lan panggodane liyan. Akeh wong kepingin golek bolo, akeh wong kepingin gawe ringki ing pasamuan suci. Kepara panemu-panemu anyar kayata perkembangan jaman umpamane materialisme, scientism, sekularisme lan sapiturute bisa dadi bebaya lan ancaman kang ora bisa diremehake. Dene cerah kang asale saka njeron pepantan, saka warga pasamuan kang padha maguyub, durung diwasa, kurang diwasa, kepara ora diwasa sacara kapribaden, uga wong-wong kang padha nyamudana. Pribadi kang durung lan kurang diwasa lumrahe gampang ngambek, mutung, kebaing cubriya lan sakpiturute. Ana uga pribadi-pribadi kang isih kenthel kanggonan lan nguripi sifat kadonyan, serakah, luduk kemaruk, semangkean, dak wenang, sombong, seneng pamer lan sak pituruti. Para murid bubar mawut rikala Gusti Yesus katangkep, njur para murid kinuya-kuya dening wong-wong Yahudi. Pasaman suci pisah-pisah rikala kelebon panemu-panemu kang ngendhokake kapitayan marang Gusti. Mula panjenengane banjur ndongakake para murid supaya padha manunggal, mligina manunggal jroning geguyuban marang Gusti Allah Triniji Suci. Panyawiji marang Allah Triniji Suci ndadekake pepantan bisa tetep tanggun lan tangguh senadyan ngadepi maneka warna serangan saka njaban pepantan. Panyawiji marang Sang Hyang Triniji Suci kang linandesan niat becik lan resik uga bakal ngresiki pepantan, mbuh sacara pribadi, mbuh sacara geguyuban. Mugi sedaya manunggil dados tunggal, kados dene sampeyan dalem Duh Rama ugi kaliyan kula lan kula nunggil kaliyan Rama, supados sedaya dados sami manunggil kaliyan Rama lan kula. Para tresna pelem kinasih, tilaran wigati dina iki kaparingake Gusti marang para pendherek dalem, tilaran donga lan timbalan kanggo sayuk rukun nyawiji Gusti lan pepadha. Manunggaling Gusti Yesus lan Allah Yang Rama ateges manunggaling tresna lan welas asih dalem. Manunggaling Gusti Yesus ateges manunggal ing karsa lan karya dalem. Manunggaling Gusti Yesus lan Allah Yang Rama ateges manunggaling rasa lan kaperdulen dalem marang pepadha.
Amung kanthi mengkono kita bisa ngadepi sakeh godha kang bakal gawe trah lan bubrah. Suawi sami munjuk kunjung asma dalem yang Rama Sang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Nyawiji Gusti pepinginanku, nyawiji Gusti pepinginanku, ora sela. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama Sang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.